koten prayitno semuriris Seko balik titi yoni kondo yoni sonyo purnomo sasi maraning rak Prabu Dito sinaping gandingan ulo narbuko yoraning kondo ginupit langning bidaya lunggul meritadyo tepo palupi marsudi teteping darmeng reh kautaman berwakaning kondo ninarik runtuting boso tunging kuno ngemusu roso yonina rasoyo karaos mulat sariro hang roso wandi beruhing diri roso rumongso rumang sandi Lirjalmo milu kanca jarwe wusrena kok cak carita becik wis gemelar jroning pagliran yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Daru Mangkartika minurupa kodrating kawasa Sarya Trihangi Dri Bawana purwa tekeng Duksina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Ketukulan tangkar temangkar kau siram bunga ya jahat kerembia Dadyo padang yang kutu-kutu alangat toko Buruan wanom yang buruan tuyo dadyo beranaan tanpa wicalan Padang terawakan nari sang bang rawi Ingin ngarsa merbahani jagat Mungguin jagat pikan duk mungup-mungup Mungguin hangrani bukera bang rengangah Lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu Sumunu sang bang arko Katon semua belak kanan diri ngabang ismu jenar Kaper bawah nari sang bang basonto Dalam tuh katon ijo Royo royo hamangku gunung Ingin biru moyo moyo Pucu ing gunung kini melan gendanu Kasih ring praban jono Lenggat lenggut Nganti kaya gunung Makuto migo Tanpa tawis dangu selain kau lo dasi Dene larsamu kaya bogo garap tegal sawai anglur seluruh tanah medhuti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane sawane ana pirembagan samarwangi sangi warga saya dangu saya inggil kados mar jagat pus katon melok dening ing kebat papat lor kidul wetan kulon sinar jagat kang samrubut yodo rebut tejo rebut kekuwung para nritatan ana ing madani madaning padukuhan ing karang kadempel ya ing klambes ireng punapa minastan padukuhan karang kadempel karo ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan kala kasimpar kala kependhem kala gumantung dadi raja rajaning praja wit saking ulu wetuning bumi ingkang sakalan kang kathah Pramila minastan klambis ireng awit langking padukan wonten wit klambis ingkang kulesipun jemeng nata ing padukan wonten wisma dapur limasan sirap sepuh ingkang wis keladuk yuswa gebya gedhek
linabur gamping cendiloro cendak nanging cekli sama jenging wismu katingal kumalebit sang Driwarno abrit petak gendiro pusoko bongso ngamarto noyo ulat antoko tegesi pati ya janggan semoro santo tegesi dadi gulang gegulang popo broto sabar Drono lilo lan legowo wong buka sambir tegesi jalma kanggo sarjujur lan mikolo hake sahirati ning denajab among mulyaning bongso rojo santo soleh tansah teguh ing paningal datan mangro tingal ada dasar kandeling kapitayan meripang wasaning Gusti Ngakarya jagat wicaksono liripono ing paningal limpat ting kawruto awit jaking pangari bawa sang pamung agung ngantos kenging binasake wreksok gigiri muruk buntunane datan kenging pinitul mering poro satru ingeng kadere age pengawake bunder tur lemu tegesi wong kang duwe gegayuhan kudu bunder TKT gedhe atine sarta mantep ciptane pamriya dinten kalis soro uwal saka penandanging lair terus sing batin lho para dering mangke iki ora Semar dering keparang amedhar pangandikan ambuh tambuh sanggaring para putra nalika semanten rawuhipun nenggih lancur-lancur pandu tenon ning pasewakan sono maneka warna dyana miyang panjra taji siring tanpa luka tidur di ngabdi pun Semar ngaturaken karaharjan rawi pun Doroco direk reke kadang-kadang wiki kakek ni Semar matur sembah nuwun lo gareng Petruk lan kowe Bagong ngaturno bekti marang bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk mulo garing tak tumpu pangestu tanpa nono nuni nggih Ndara Antarja kula ngaturaken bekti nggih Den iya ya nulo garing tak tumpu pangestu tanpa nono nuni nggih kula pundhinga jimat Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk ya nulo garing tak tumpu pangestu tanpa nono ya reng kula pundhinga jimat paripe dayana ning kasantosan Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Petruk kantong bolong tak tompo. Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Iya Petruk tak tompo. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Iya Petruk tak tompo. Tiba padha-padha ya Petruk nggih. Dipun sekecaken nggih dipun sambil lenggah.
wonten ing pendhapinipun bapak. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning karang kadempul dina samengko iki para kawan Petruk. Ndara Gatut Kanca keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo. Ya Bagong gak tompo pangestu tampanono. Ndara Antarja kemarang kula ngaturaken pangabekti kula konjo. Ya Bagong pangestu tampanono. Ndara Antarsena kula ngaturaken bekti nggih Den. Ya Bagong tak tompo pangestu tampanono. Nggih matur nuwun wis warek pangestu to. Pangestu yo ndayani lho Gong. Ha iya aku yo memune warek kok. Eh padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Langkih wong kula ya gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana tatit kok Ndara Gatut Kaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur pendhawa pepundhen kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos merawuhaken ndara-ndara kula, putra-putra Pandhawa mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatutkaca kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar ngelingi yang tuh Gatut Kaca kuwi tau tadi nampa pangudange Siwana Yantaka. Ora kita ngesidik aku tau tadi tuh udan tau tadi mbok mok sartane ngelingi yang tuh Siwana Yantaka kuwi gede labuhan itu merapa pun den Pandhawa mulo aja nganti katimbalan ning Wanci Rina nadyan ning Wanci Ratri. Siwana Yantaka mbutuhake Gatut Kaca. Aku lilo lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngersa paduka ngrawuhaken ndara kula Gatut Kaca. Ikhlas lahir batin nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedhang kelawan apa kang dadi aturi ayi Gatut Kaca. Siwana Yantaka. Lahir batin Antarja katimbalan swanana ing Karang Kadempel ora ana rasa mesgul atine Antarja. Ikhlas bakal nampa sabdaning Kiai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula, Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu, lek ku ketemu karo para Pandhawa, wong atu aku Rama Kiai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau tatin nampa pangudane ning kakekne Semar, ning kelingi yen to kakekne Semar kuwi dinersenanan dening para Pandhawa. Sekar Gatung Kongas Kandanyo Maweh raras renaning griya midhangetaken aturi pengendikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa mliginipun atmajanipun ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatutkaca.
ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa. Benjang ginadang dados senopati ning para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca lan Ndara Antarja Ndara Antasena. Ah, niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa di arani kula niku matur goroh wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ana wigati apa Siwana Yantaka pitung dinten kepengker nek mboten kleru nek mboten nem nggih pitu kula niki nampi suwane adi kula kadange Siwana Yantaka nggih ala-ala kula niku elek-elek kula mbiyen ya dewane mbiyen kula nampa adi kula Manikmaya Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan inggih mriku ngiwinastan wahyu katentreman monggo kula didapuk dadi lantaran tumedhak ing wahyu menika kala wau ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah mergo wong dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan menika mboten gampang mergo akeh sing bakal gayo wujuding kanugrahan wong kang gayo kanugrahan menika werna loro ana wong sing apik ana wong sing ala nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayo kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik lan nek nganti ketemu karo wong sing ala nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candhala wis watake angkara budi candhala mongko kedunungan wahyu mesti lakune sarwa nggudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan nek nganti kaya ngoten iku klakon ateges ngancam dhateng kawilujenganipun ingkang abdipun Badranaya monggo kula niku ora duwe kekuatan monggo kula niku ora duwe kasantosan mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati lah nek nganti enten apa-apa sing tumanduk enten Karang Kadempel kula sing kapitunan Kakek Semarak duwe anak telu to. Wah niki meng mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Lala gareng niku nuwun sewu arep tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arep sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak. Nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancas sing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa niku karep kula. Ning gandeng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming pono kawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan lha nggih kula ora iso apa-apa ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa yen Pandhawa iso nampa wayu katentreman nah kula pitados negari Ngamarta mboten badhe wonten sambi kala menapa-menapa kawulanipun badhe ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukeng rat Hanjayeng Bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel.
bebeteng yang karang kadempel supaya njogo kawilujenganipun Semar Badranaya nek ana wong sing angkara murka wong sing tumindak candhala kepingin kedunungan wahyu niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae lah kaya ngoten niku aja nganti tekan karang kadempel mung engko munggrak jugar anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan mila ndara kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki ampun kondur wonten kasatriyan Pringgondani Jangkar Bengiran Kerandu Gumbolo supaya ati kula tentrem supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya isa nampa kanthi semeleing rasa Jiwa Semar kula wonten dawuh yen pancen kaya ngono dawing si Wanayantaka Gatotkaca ora bakal selak yen perlu aku bakal ngenteni nganti itu mekaning itu medhaing wahyu mau tinompo dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan nggih matur sembah nuwun semono uga aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yai Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan lan aku uga bakal saguh dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal bebito sarto ganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tu medhaing kanugrahan yen kakangku loro wis saguh aku ya ora bakal bali mbah aku arep ning Karang Kadempel aku arep jaga kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tu medhaing kanugrahan yen perlu jaga tak tata nganti tetes sing getiku ingkang pungkasan kakene Semar matur nuwun ae do dirungokke Dara-daramu ae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lah kowe iki sing gaweane ngelongi kaya aku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lah aku ki dapukane iki humoris e. Apa aku wis kok kon perang ra ya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku njogo karo bapak ya nek sing teko engko kuwi wong-wong sing arep ngridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek ana luwih digdaya, kowe ana luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati bapak kelangan. Ayo ra. Ya luwung aku ora sago wae malah tentrem kabeh, bapak njaluk pambyantuning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa-rasa tok pikir, kowe nganggur tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah, pipise? Psikis kok pipise. Psikise kena. Mun nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Heeh. Aku ya selalu nyuwun ngersani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Hati mati wis tutuk le urip lho, Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbah yo jauh banget-banget togong. Wong Semar iki yo momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki yo gedhe labane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe iki ming melu wong-wong melu ana yo ora apa-apa, ora ana yo ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wo atos ae to. Nelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar, ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono ndak ora payu kok kedadeane. Pon, ampun disaruhi anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem mati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak
niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Ndara. Semari koten prayitna. Semuri resiko balik titiyoni. Titiyoni gandayani trisonya purnomo sasi. Oh, gilar-gilaran yang tengah latar bilang lintang bimo sekti. Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sakti. Om Om Leng-leng indriyo mangu-mangu-mangu kong Gandruan rimang lewe no tanpa. Dadya tintri madyaning padukuhan karang kadempel. Nalika semanten sami midhanget pangadyanipun kula Semar Badranaya. Datang wonten ingkang mobah, datang wonten ingkang musik. Nalika semanten nyarengi rawuhipun punutusan saking negaring Ngastina. Nenggih. Rekyana Patih Harya Sengkuni. Inggih dereng sangganing para sata Kurawa minggah madyaning pendhapi padukuhan karya Cingak kang samya mulat.
sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng hari to deden ceng den cengan kekukak satu lito mel mel nolo gareng ora pangling iki daraku rekyono patih hariyo sengguni ngeng rawuh oneng karang kadempel kurang impi opo-opo lah kok karang kadempel kerawan priagung priagung woyono Doro Patih Sengkuni karo Doro Tursosono. Kok dengerin orang guyu ya, Truk? Ayo wong kok. Nggon ngendi kok kon gunggung guyu ya ora wangun. Dibagekke Pak Gong, Doro Patih Sengkuni karo Doro Tursosono. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Lu anggape bapak iki diutang Rumestina apa piye? Rumah saku kok ora ana apa jeneng iki Pas Suryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu Ndara-ndara Pandhawa kae Ndara Janaka kae arep luru, ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok besengu terus raine. Kaya dikucir di semen. Timbalono, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, iya, Semar ndak tompo. Pangestu kota Tampanana Panakawan. Nggih, kula pundhinga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tumpuk ora lewat pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya nala garing tak tumpuk pangestuku tanpa nono. Ndara Dursasana bekti kula. Wah, nala garing ya tak tumpuk. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya sing kita gagah dhewe ming Petro. Kita sehat dhewe. Pangestuku tanpa nono, Truk. Nggih kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasane guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, cak edan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Nang guyu dhewe. Pengais tuku tambah rono bagong, kula muni kasih mas. Paripe daya nono ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu le, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih?
Semar, ingin sepisan aku tilik marang karaharjanmu sak kula warga nggih matur nuwun. Syukur dening bareng aku prapta ning Karang Kadempel kowe lan keluargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti dadiake bombong atiku. Yo mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe wis suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita Alindara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe wis suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bali wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik. Ya ming popok kaya ngene wae. Kok sik to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi banya krawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo senengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya to kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuan ning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundak-mundak. Pendapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa? Kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho. Dirungokke Mar. Ora mung waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener. Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngarepe Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wala pendopo separuh sepira taun iki yo malah pendopo kok payone gendeng separuh plastik separuh. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalukengrat. Oh bronjong. Bronjong sapa? Bola dupak. Iya. Iya pancen bener lah kuwi kudu tok gatekake Mar. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Kakang Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ora yo ngisin-isin nggih lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Nek apa ya cukup wong pamer sawah Tegal, yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangkir yen ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana dayo kok nacat karo sing di omah niku dayo cara pundi? Kula tak takon. Ana dayo kok nyacat karo sing duwe omah niku dayo cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe, niku kula sing lakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulino ngilo karo gitok sampeyan dhewe.
biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring brondo donya. Semar niku mboten bereng karo gebyaring derajat pangkat. Oke, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Jobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar rawani unek-unekke kowe, Pak. Oh, kowe. Tau unek-unekke, Pak. Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Dayo kurang ajar to iki. Ya wis ben, ngono kuwi wong di derajat, wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Sin Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngastina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tu medhaing wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu, paripakso aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep apa kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing ning ngarepmu ki piyai luhur. Arep piyano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi ngono, mlebu ngomong ngono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho. Ya men, kowe ana anake Semar gedhe dhuwur gagelakane to. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan yo ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Oh. Pun mangsuke sake kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten kula tenggo teng jaba. Balen ana omonganmu Pati Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu
karang kadempel tak bumi angus pun ya bapakmu gelem diboyong nene gorong Ngastina. Saya aku tak takon karo kowe. Ngono kowe sudah diomongane pate wa. Ngono kowe sudah diomongane pate ya. Sing apik kuwi kowe nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi ya wong cilik-cilik kaya Semar kaya aku kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu iki meden-medeni karo wong cilik-cilik kaya ngene iki. Pemenang po, gue semenang-menang. Pangkat mbok nggo godho, kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis apa jenenge to? Pantes-pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet ya. Apa wis bangun? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ini. Ngematke. Mburinge nang Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus iki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki wis ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Paitaku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso, dewa mudun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa, bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, ha? Ismaya, Ismaya. Iki bola-bali tak tantang. Iki mergo aku bener, Bapak salah. Bapak lan nyatane ya ora wani. Ha kok meng pate. Kok meng pate. Kowe iki walah, ana ini. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu dadi duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor ngledhak saka kursi. Muni wae. Wah, aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar neng kene kowe seng. Gong kuwi pate. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek pate kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawan iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Konsisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong sing kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe isih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki pati goblok banget iki. Wes takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang, ning sak gedhakan iki durung karuan. Kala dibariske Kurawa. Pak Trajang Ijen ora mundur Kurawa jundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padhake wong rewang. Ayo mau mundur ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke.
Gue genep-genep ora. Ini ki mau tak andani ngene ki. Tandang tungdes ngono. Tandang des. Dagel aku ilang dadi. Aja rapop. Sesuk 100 wae lho. Ora kleru kok. Caedan, panjen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa 100 pirang-pirang, nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendel ini nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapi teng ya, Dre. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ah terus? Iki anakmu ki mendorong kan ngapa iki? Petruk ngewangi gah. Aku ora ndek masalah kok. Mon nek kon ngewangi. Dre. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Dre? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa, gah. Aku tak ngaso bengi iki. Dre. Ngopo? Engko rasane urutanku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng gah salah. Awes mayang. Mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plunga-plunga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo kok? Kae wong telu sing ndene mburi kae ora dimanfaatke. Sopo? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis aguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tomong. Dara Antasena karto kek ngendi? Raene nggone. Bagong ki dan diret-eret kok ora iso ditras nek ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jama-jama. Pun iki mamon. Yo. Enggar iki. Malang anggere. Yo. Dara Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kuwi perkara perkaraku, kowe ora perlu ngerti rembugane ning Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Iyang Patih Sengkuni. Heeh, iya anu ya. Niate Semar ora kleru ora salah ora luput. Ardi pateni karo pate
Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Menang wae to. Santai. Kok yo tegel-tegele goro. Te ora seru-seru iso siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem lah. Sabet pedang tugel siramu semulih terus lo gudak ngangge gundul kulo tihil gelangsaran melayu mundang Kurawa kita kok matamu ki moto ngapusi diar kapok rawe serius lo Mang Mat ke ya pak ya pak ya pak ya sadu tak sadu ya pak ya bisa ngeyel bosan minta sos ya teruk kata teruk teruk ya iso ini tak netkan jeblok ya kaya Gareng kok lunga, gareng ra weruh matane kerok. Ra iso ngematke sampean apa mentolo. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Wong aku skrina dicocoki karo ndara-ndara garu kanca ndara-ndara sira nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho, oh siap, rasa kuwatir. Rek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e Pak Rasida mrene. Apa iki, Kang? Mau nggawa panganan. Arah iki kaya mrene, Bol. Menggoknone yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok emang. Nganti waktu aku. Ha iya. Wes tole. Tak jaluk jaganan karang kadempel. Upama ndara-ndara mukae padha bandayuda, ewang ana engko dak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kana Pak Budhalo. Mboten nggae gendhing apa? Iso gendhing-gendhing apa? Ora nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah.
Yo saking Bapak Bupati Kabupaten Sleman Sinambi Bapak Isino Nugroho. Saestu awit sublu ingkang Pak Seno lagi panyuwun pandunganipun saking sagung para pamirsa sedaya. Sawetawis makaten matur sembah nuwun kawula kunduraken dumateng Bapak Ki Seno Nugroho miwas sedaya pangrawitipun kasumanggaaken kita tenggo lampahanipun inggih Semar Mbangun Desa Purwomartani. Matur nuwun. Kus
ditundo gagating aran Trisundri Winayang Jati. Kalimo candolo gilaran men tengah latar awi kena mastu pranama sidem awi kena mastu silat mringwang jagat karana sirang tondo kawisisaning disana sono sinawung lang mlopes temasis tantun lambang dudu jinantur tutur katilo tulo tulat merilap deng paradya winursita upama maramiskara karana gyatim yang jaman purwa pinardi tameng laluta mangkita kapasanan ing gupita tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar demadiming wayang murwo purwakani kondoli narik runtuting boso dungeng kuno ngemusu roso yanin haraso yokaros mulat sari rohang roso wani ruhing diri roso rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jarbe musren aku pcaing carito olo becewis gemelar jroning pakliran yaiku sejatin hamriksani pakliran tinggit purwo Suryo Condro Darumyang Kartiko pinurba kudrating kawoso sarira trihami dari bawono purwo tekeng duksino gilir gemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya serambun kaya jawa pating kerembia dadyo padangin kutu-kutu walang katogo bulon monom yang bulon toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawangan dari sang bang rawi ingin ngasa merbawani jagat mungguing jagat pitandu mungup-mungup mungguing hanggrani kukira bang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katur semua belak kanan kiri ngabang esmu jenar kapar bawah semua hari sang bang basonto tanam tuh katun ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini mulan gendaru kasli ring prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanpa tahu istangu selain kawlo dasih denirar sangupaya bugo harap tegal sawai anglur seluruh tanah berdute sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samanehon opi rembagan somor wangi sangi bangarko soyo dangu soyo inggil katos nari jagat pos katon melok deningin keblat papat lor kidul witan kulon sinari jagat kang samrebut biodo rebut tejo rebut kekuwong panandri datan ono nyemadani kekuming padukuhan ing karang kadempel ya minatan padukuhan ing kelambi sireng
punapa minastan karang kadempel krana ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanam tuwuh woh-wohan polo kesimpar polo kependem polo gumantung dadi rejo-rejaning projawit saking ulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah. Pramila minastan klambi sireng awit lenging padukuhan wonten wit klambi ingkang kula sipun cemeng. Nadyaning padukuhan wonten wisma dapur limasan ingkang wis kladuk sepuh gebyog gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli. Sangajenging wisma katingal kumalih ben Sang Dewarna abrit petak gendera pusaka bangsa Ngamarta. Lah, sinten to? Ing katemben lenggah Cinandra tanasane samung katungguling padukan karang kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih ponakawane Madukara nama Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saronsari Duda Manangunung Jurudyah Punta Prasanta wong Buga Sambir Bojogati inggih Kyai Ismaya. Semar tegesi wedhatan kasamaran saliring kahanan ingkang dereng gumelar liwah ingkang sampun gumelar. Nayantaka Naya Ulat Antaka tegesi pati yen nuju weteng atine ulat ing Lurah Semar kaya wong mati. Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen nuju karenan penggalihe ulat ing Lurah Semar Yayah Wulan Dadari. Saronsari sakparipolae tansah neng semake ora saru malah sari. Duda Manangunung wujude kae Nayantaka sarwa ngewuhake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok ora rawisan. Jurudya Punta Prasanta tegese pamunging satru kang nggayo kautaman janggan semoro santo tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata sabar drono lila lan legawa. Wong Buga Sampir tegese jalma kang wis kalis saking panggudha pangrencana dadan kanggo dene kanikmatan ing donya. Anane mung sarwa merdika lair trusing batin. Bojogati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman. Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya dinguni saking esmuning cahya weninging gesang. Ki Lurah Semar nindakaken darmaning pamung awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lire sabarang tumindak ada dasar jujur lan mikolahake sahari ratri ingkang dinajab among mulyaning bangsa luhuring praja. Santosa liya tansah teguhing penggalih dadan mangro tingal adhedhasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Wicaksana liripun ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama adhedhasar adil lan bebener. Prasaja lire samityastya sing mematuh sak paripurna amung sak madya witing klapa amung sak glugune dadan kinarya karya ora nate anggunggung diri tang samulat gelagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya. Pramila datan lunga lamun kula Lurah Semar nadyan derajating ngaceplik menang sinebut sang pamong agung sinuyudan dening para kawula saduku karang kadempel turta cinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa sang pamong agung ngantos kenging binasake wreksaka gigire nguruk bun-bunane dadan kenging pinidhak wewayangane prasasat dewa pengawak menungso menungso kang umur dewa inggih sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap sinten ingkang cecaketan lawan Lurah Semar ingkang lali dadi iling kang luput dadi bener kang cidra temah nelongso mintu aksama sarandining badan Lurah Semar tetelo dadi perlambang sesulang bebudhen luhur mring para satriya ingkang kadherekake pengawake bunder tur lemu tegese wong kang duwe gegayuhan kudu bunder tekate gedhe atine sarta mantep ciptane. Pasuryan jembar tegese samubarang gegayuhan iki kudu sinartan padhang polatane bingar atine sengsem rasane pamriya dimen ora galap gangsul tumindake. Mripat rembes tegese mulat sabarang aja sulap marang kebiaring lair nanging mulato marang jati ning lelakon. Asto tengen nuding asto ki wong gegem sung pepenget marang para satru ingkang kadherekake tansah nengenake kautaman sumingkir saka dursila pamriya dimen kalis ing rubeda uwak saka penandhang lair trusing batin sikil cendhak
tegese sabarang tumindak sing sarwa sareh aja ngoyo mundak gelis tuwa anu diwasaning kudrat kuwasaning Gusti Ngakarya jagat. Padha nalika semana nujuri sajuga ora ditirepta tanggap napa wulan hapsa mangsa karo wuku galungan ing panjenjang tabudasa kinara semar lelengganing griya ngajeng lenguk-lenguk kaya gumuk longok-longok kaya tingguk lenggahing bangku ageng ngajengaken grobok ageng kang isi sakataing pol bibit polowijo jagung kacang kedhele kang sarta cantel nadyan sesajen sampun pepak mungguh ngarsa unjukan teh kenthel gendhis batu wonten ing teko tur tetase benter slebene isi soto cemeng tur pliket pepak dalah sak lembak menyane menapa dene klobot mateng kang sampun binesut patut prandene Kelurahan Semar tasih ketinggal deleg-deleg datan mubah datan musik yayah tugu sinukarto ketitik saking lekering padha wedana liyeping netra klesemeng lati kawistra namun Kelurahan Semar nedeng nandhang sungkawa jinebe ingkang putra tiga nenggih Kelurahan Nala Garing Kelurahan Petruk Sumawana Kelurahan Bagong wis ngabian turu ngersani kene yantaka ing jawi andir mlabar sanggaring para kawula padukuhan mbok hampir mlabar yayah samudra rop ing dedaratan suprandiring mangke tasih katingal tidhem adyaning padukuhan ing Karang Kadempel datan wonten ingkang wantun anyabawa kaprabawan wingit wimbaning Kelurahan Semar Badranaya nadyan gegodhongan ngubah sami nono datal mampah parandeling mangke Kelurahan Semar dening kepareng medhar pangandikan dadi bingung kodeng sutane gale para sangya para putra dene Kelurahan Semar dening kepareng medhar pangandikan saksana nalika semanten anyarengi swaraning bendhe menyang mangungkung kacina katondo bilih Kelurahan Semar sang medhar pangandikan dadi kumaru jeneng pangandika Kelurahan Semar Badranaya ing dereng kababaring lisan Semare koten prayetno semurires om om thank you.
setenon neng base wakan po sono maneka warna Hospiteng Udyono Miang Pancra Sarwarukma Manik Noro Noro Wata Banyo kang so merat kenyaring teco lalewa sisiring tadit om om wimbo kekondom re Maruto Maruto Mando Saparan mangambar kongas om Blegegeku geksadulita
mel mel ora pangling anak-anakku sing wis padha sowan ngersani wong tuwa Lolo Gareng padha kandir harjo sapraptamu dole tansah pinanginganing kawidadan nering sambikala sowanipun ingkang putra pun Lolo Gareng kemarang kula ngaturaken sembah sumengkeming mabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama semban kula iya iya cah bagus tak tampa gawe gedening atiku ora liwat pangestune bapak tampanana ya Lolo Gareng kula pundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan amewahana kabagyaning gesang kula Rama Rama Semar ya diprayogakne nggon musowan ngersaning bapak sampun mboten kirang mregi wisanipun ingkang putra pun Lolo Gareng bapak bapak Semar Petro selamat sowanmu neng Karang Kadempel tole milujeng pak bekti kula kunjuk ngersanipun bapak kula ngaturaken sembah pak bekti kula kunjuk nggih pak iya iya tak tampa anakku panenggak Petro kantong bolong ora liwat pangestuku tampanana tole kula pundi nggon jimat paripe dayana ning kasantosan diprayogakne anggonmu sowan ngersaning bapak sampun mboten kirang prayogi pak anggen kula ngabian tulung ngersanipun bapak Semar sesembahan kula nggih tiyang sepuh kula Bagong anakku ragil sing bagus dhewe padha kandir harjo sak praptu praptamu Bagong pengestune Semar wilujeng bekti kula katur nggih bapak Semar iya iya tak tampa cah bagus pengestune bapak tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan diprayogakno anggonmu lungguh sampun mboten kirang prayogi bapak anggen kula ngabiyantara ngersanipun bapak Semar wonten ing Karang Kadempel bapak Semar iya iya mestine do kaget ora kaya adat sabene anak-anakku tak lumpukke ana ing Karang Kadempel ndadosaken kejut raos sing manah kula sajake badhe wonten wigatos ing badhipun ngendikaken bapak ingkang tinampi dhateng sanggyanipun para putra menawi kepak-kepak kawarang-wadaring kathah rasa aneh-aneh to ning kuwi iki kok kaya sok sowan ning kraton wae ya tata kramane ya Dra kepareng ambabarna ingkang sejati kula ndya nganglungaken jangga nelingaken karna Mas Titu Mas Tuti Mas Tuti sabtu mangdhanipun bapak Semar Badranaya semantun iki kula nyadung dawuh Pak enten rembak nopo nadipun parengaken Petruk nyadung dawuh upami wonten ribet mangke sak gaduk-gadukipun Petruk saged ngudari ribet penggalipun bapak enten nopo Pak menawi bapak kepengin gadhekaken sertifikat umpaminipun Bagong omongane kula saged nglantaraken Pak kula gadah channel-channel ingkang bunganipun namung sekedhik nanging menawi mboten menika ing dados wigatosipun menapa-menapa sebabipun bapak ngempalaken para putra kepareng ambabaran ingkang sejati kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna Mas Tuti sabda pangandhanipun bapak Semar Badranaya sepisan nggonku nglumpukke karo anak-anak ki sejatine ming wancen kepara nyata aku duwe niat duwe gegayuhan ngelingi yen to aku ki dadi kami tuaning padukuhan Karang Kadempel mongko umurku ki wis tuwa aku ki wis ora iso diitung umure Semar kuwi pira lehku dadi dukuh ana ing Karang Kadempel kuwi wis pirang-pirang periode nganti saiki tak tawake ana ing Karang Kadempel ora ana sing sagung ganti kelawan aku mula tekan dina iki masyarakat isih percaya marang Semar Badranaya nggih menika mujudaken satunggiling kanugrahan lho Pak mboten wonten ingkang wantun ganti dhateng bapak menika ateges bapak menika mboten tergantikan
utawi bapak menika anggenipun ngesui para kawula menika lahir batin lan dinresnanan dening para kawula sak padukan Karang Kadempel. Nggih. Terus kersane bapak, gandeng dina iki aku kepilih meneh. 2019 tekan 2024. Mula aku duwe niat kepengin gawe majuning desa Karang Kadempel. Sing dikersake bapak majuning desa Karang Kadempel. Kene rada nyaket sik lit padha lungguh. Aja sepaneng, aja saklek. Iki ming rembugane wong tuwa karo anak. Aja nganti ana rasa sangga runggi sing kepenak, sing semeleh dhisik atine. Mengko ndak malah duno dungkap ngono bakal nampa apa sing dikendhikake karo bapakmu Semar. Nolo Gareng Petruk lan kowe Bagong. Hendra ingkang puswita rum. Kasil ring samirana mri. Sekar kadung koni mau ya wewangunan babakan batining para kawula sak desa Karang Kadempel ya kuwi manunggalake rasa manunggalake sedya para kawula sak Karang Kadempel supaya cancut gumregut rumangsa minangka dadi jejer putra bumi Karang Kadempel kudu gelem lan kudu sumadiya mbangun karukunan katentreman ana ing Karang Kadempel sabab tumrap bapakmu Semar Tole sing jeneng wong urip ana ing alam padang kuwi tentrem-tentreme kuwi yen sumanding sedulur.